Selamat pagi, Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngerumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara iki lho, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Gen ben pacare Congpei iki lho sing gender lho pacare. Ben. Masa ta Pak? Heeh. Kok rumah saku ya Mbak Congpei kabeh krune DLI dipacari kok ya. Oh iya, Pe, Congpei. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mik disauri. Ndarane bisu kok. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane Congpei jarene ngono. Iya. Urung tahu dia apa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Pak. Aku mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Hah ta? Ogok. Ogok. Tambalan jatah. Bisa menawas. Dan konco-konco leh kompak leh semangat ya Mas Gareng. Iya to. Semangat iki ora mergo apa-apa, mergo bayarane dobel sok tanggal 22. Oh ngono. Iki mau sadurunge awake dhewe metu ana tari-tariane iki mau jenenge apa? Gambyong Mudatama, Tru. Wah, Gambyong Mudatama. Iya. Gambyonge akeh-akeh ya, Tru. Heeh. Maneka warna. Enek gambyong PKJT, enek gambyong Mari Kangen, gambyong Parianom dan lain sebagainya. Lah ya, heeh. Nek nyatane kaya ngene iki ditrepne ning wayangan kok ya penak. Lah iya. Watone sindene iki iso allround, Gong. Allround? Heeh. Iso kabeh. Ora mung tetembangan perkara sing klasik, sing modern, ning uga iso nari sesuai dengan alunan kendang. Lah dikendangi dangdut ya megal-megal. Oh iya. Lah dikendangi anu ya penak ngono jogetane iki luwes gandes luwes merati. Lah iya. Ini membuktikan bahwasannya sinden Dwi Jolaras Indonesia iki siap tempur. Oh ngono. Ya. Dijak piye wae iso, dijak model garapan piye wae iso. Oh ngene ya, Tru. Ya. Lagi PR kanca-kanca ki mau ya ditagih lawan guruku.
Pak Eko Mugiono ingkang wonten ing Cikarang Jakarta sok tanggal 22 lagu apa jenenge Lencir Kuning kudu apa oh ngono ya lah iya ta nek mung digawe PR bangsa lagu-lagu lek kanca-kanca ki kaya ngono ki apa ta gaweane utawa panganane Truk oh ngono ya Mas Gareng apa Truk isih ngabiyantara sowan heeh ana daleme panjenengane Bapak Sugianto Pak RT heeh uga Bu Yayu ngerancang wonten ing Mantingan Kabupaten Ngawi oh ngono sing dituju ya mung awake dhewe Truk oh ngono walaupun ditawani dalang A B C D E F G paribasane wis ora kengguh awake dhewe sing tinuju ana telenging kabu ingin kudu bisa dadi asrana menghibur masyarakat dalam rangka pernikahannya menjadi Mbak Ayu Nadia so Mas Irfan oh ngono ya matur sembah nuwun peparingipun rejeki panjenengan Pak Sugianto so Ibu Yayu lumantar panjenengan ingkang sampun maring rejeki ingkang dipun maringaken dhateng kula sumrambahipun lumintu dhumateng para kanca-kanca Dwijalaras Indonesia ngono ya sida bayaran bar tanggal 22 ya ora padake dalang tipis ae sesuk tetep bayaran aja do kendhu ngono ya rumangsane nek wayahe bayar iki ya bayar ngono ya ora kena duwe wis dilunasi duit entek sik wekasane tinggal gelanggang colong jupuk ora kena oh ngono ya colong mlayu lah heeh tetep tanggung jawab heeh ngomonge ya nduk niken salindri isih lenggah terus putuku si legit ya sih lenggah ngono Truk ya para pandemen-pandemen budaya ya isih akeh sing do pareng pinarak lho kae ibu-ibu sik do lenggah wis sakmono kae jek do kebak mirsani kebak ing atase biasane lek wis ngancik jam 2 gek wanci gara-gara ki sing nonton wis entek resik ning nyatane bengi iki isih komplit isih kebak sing dawungon mula kanca-kanca awake dhewe dikancani melek kanca-kanca Dwijalaras Indonesia tepuk tangan buat para penonton yang masih lenggah masih hadir pada malam hari ini Seta, kowe iki aja kegeden sirah. Ngopo? Sebabe apa penonton kok jek komplit nganti gara-gara nonton wayang. Ndelok niken. Rumangsane ndelok dapurmu. Ha iya. Ya. Coba sih. Mau sore mau rung sempat ngetokne sing klasik-klasik, Bro. Oh, ngono ya. Mula cak kala mangsa sing mirsani nganti ngancik gara-gara ngriki para pinisepuh. Mula disuguh lelagon sing berbau klasik. Oh, ngono ya. Sing nembang sapa? Anak wedok. Sapa? Niken Salindri no. Apa rumangsamu Niken Salindri ki sing diapali mung lagu-lagu sing dangdut campursari? Oh, tidak. Ora ya ora. Lagu-lagu klasik ya oke, lagu klasik-klasik ya dipangan, Bro. Oh. Ning aku njaluk utawa request. Request apa? Sing ngendang pengendang wedok ya ki Mbak Angelia Maharani. Oh ya. Wedok ya sing ngendang. Aku marahi dititipi duit. Oh ngono. Saka panjenengane Ibu Lis Maksum ingkang mapan ana ing Den Haag Belanda. Oh ngono. Ora kleru ya ini iki rong patek isuk, Tru. Oh iya mergo wektune iki jarake beda antarane kene karo Londo. Oh iya, ya. Yo Nduk Maharani. Kowe pindah ning nggon kendangan. Nah, Pak dosen Gen Leren Sawatara. Oh iya. Ya. Aku njaluk sing klasik sik, Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe dispesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwijalaras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge gara
negara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Wah, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah ya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah ya nang Kediri. Heeh, nang Kediri. Ya. Yo nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajae karo ibumu ngerumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara gitu, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap, Pak, sajane, Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik, ya ta? Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, ya ta, konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki entake akeh banget lho, Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen. Nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Gianto ing nglungguhi dadi wong Jawa. Nah. Wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Terus Heeh. Ora lukak bakale. kebak. Wah ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya, Pak ya. Betul. Heeh, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk, Ken? Napa, Pak? Arep nembang apa? Jenengan serke napa, Pak? Lah ular kambang iso. Nggih, Ya. saged. Jineman iso. Iso ta? Anu Saged. sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon, Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula, Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Heeh. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Ayo. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Ular kambang? Sineman ler kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo sih? Siap ya? Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lona lona
kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane duwe Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Nah. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kulo tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokong Ibu Duwi, lah kuwi beda iki. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bae maratuwaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegesane wong teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Dungane piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Weh. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. dititipne Pak Don niki mawon titipne. Dititipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak Oh, Leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no, lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Nggih, mboten ngertos duka, Pak. Lah mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged wolak-walik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongane kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongane kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu di Jolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis ki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku Mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Saipe. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saipe. Saipe iki wae. Saya tur ape. Wah. Apa Arab? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bunang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya, ya kok. Iya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken ben pacare compe iki lho sing genter lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Pak rumangsaku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari kok. Oh iya, Pe, compe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mic, disauri. Darane bisu kok. Ah, Mboten dik gosip. oh gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane cung pengen jarene ngono. Iya. Urung-urung tau di apa-apa. Air.
Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa tajane iki jeneng? Sik. Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksud tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Hah toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya. Iya, wah untuk nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi parane wis ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gadakan, ayo. Anu ning kono sik. Sobat jeneng Angelia, ayo nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk Git? Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok napa Slendro? Pelok nggih. Pamintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, Slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Jan. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Bu Duwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ora ketang awan. Oh ngono ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang. Burung sing adeka. Oh ngono.
ngono. Lah iya. Atas iki ceblok rada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Mbok, Cayu. Langsung langgam mawon. Oh, Pak. langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah nggen malah aku radong. Wong aku hari bapak ora ngerti kok. Bojoku ya ora selamat hari bapak no ya ora. Lah ya iya. Ya. Oh, sesuk bener to ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu kok angkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak kandung Niken. Oh iya, heeh. Pancen bapake yo dalang. Oh, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Oh, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Dadi Niken Salindri iki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh iya. Duwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Kodang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Uyuran anggolai cinta sayang mubeng-mubeng miterang gonku golei ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kanyang Ya, dangdut apa badut manut?
Uyunan anggur sing raya Mubeng-mubeng minderanggonku goleki ora krasa Agawe pikirku komik Leret ireng tak sowan katono manise Ibu bunga yen lakon nyandeng serandi Ora bakal atiku dadi mania Yen si padang andundut ati kepranan Nara mendung atiku sansaya Dodoro asaranani sandikatku kebedo Sik kowe aja lungguh sik. Nggih. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengin ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Heeh, ayo. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman dadak. Sik to, Pak. Dek arep eksperimen, Pak. Piye-piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Sik. Piye sik kan kuwi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cah iki Piye nyolong. kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane. Pot. Heeh, iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa ya padha aku. Ya, Pak. Delok ya, Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Boten, Mongko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Paling mek sitok tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Iya. Ya wis, Pak. Ya, piye mau keluar. Piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to, Pak? Biasa aku etang. Ora alah. Halah. Iya, iki Reso, kelebihan. Pak. Kok iso ngene Ya biyen? kuwi bokonge sik urung jebabar, Pak. Lah kene kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikamu iso. Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki cek enek-enek, Pak. Jek nene. Piye? Piye? Apa nih ya? Duduhno. Heeh. Tapi iki kudu di zoom e. Iya, disum. Nganti disum barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Iya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye, Pak? Ngene lho, Pak. Hah? Pluntirne ngene, Pak. Ah. Duh, iso lho, Pak. Ya. Iya. Wis entek mendhi. Kok iso ngono Pak? Piye neh? Piye neh ijek? Tapi iki kudu linggih, Pak. Wis ping 3 mi mau 4. Iki enek iki. Piye? Butuh apa?
dhuwur. Heeh, ben Lagi to. nek panganane. Oh, dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Ya arep atraksi pokoke. Ini, tapi iki dudu ngene, Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Heeh, Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora rangkepan. Tapi isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Tanggo rangkepan gak iki, Bu? Lah nganggo apa ora kok? Nah, lah deloke. Nganggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Nganggone shot iki. Ya ora apa-apa. Ah, dah. Makasih Mbak Niken. Ya. Ah. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Besok sama mae. Ah. Ngono, Pak. Lah iki kita nol ki piye iki? Iki nyangkel lah iki alam dapat kabeh. Wis. Wes kabeh, Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jenenge tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni, Pak. Muni piye? Niki lho, Pak. Muni piye Sik, mingge? kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol wae iki kene. Alah. Sesuk nek rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Piye? Cek iso muni apa ora ya, Pak? Kadung dimik munine bes ngono sini ya. Janono. Oh, gak usah nek, Piye? Pak. Gak usah. Oh, malah Gak usah, gak usah. Ora usah. Ini monggo, Pak. Oh, langgen gitu. Latine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Iya. Oh wis kadung dudu barang kalir ora kon tepuk Iya. tangan to, Pak. Iya. Ora apa dhisik iki lahirmu ya lumrah to? Nggih, Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye Iya. ceritane dhisik piye? Iya, Kamu enggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Ulang Iya, Pak. gen. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya kita iki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, Red tadi. Kayakno Angelia Sundak ya. Nggih, Wi, coba sini. Nah, kayakno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro, Pak. Slendro, oke. Nah, bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Kirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Ah, jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Ah, wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Ya. Yo, kaya apa? Balungan kental sing seru. Oh, ngono ah. Iki balungan jotos-jotos Kyai Sekar Madu gamelane sing Kyai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados.
kabeh siaga. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, gahas dana. Bajing lecak, gahas dana. Hati lepas, naras rasa tidak ada. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, gahas dana. Bajing lecak, gahas dana. Hati lepas, naras rasa tidak ada. Kuda seka, tarik rambut luar bisa. Gagawatos, kamu kesal apa sampai? Api dan sini. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, balik. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Luar biasa. Gen leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Cungpe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak paringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono. Ya. Icik-icik grup. Wah ya, ya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Retno kelawan Mbak Mayang Anjarsari. Oh, ngono ah. Sobat. Ya. Ya. Kayak apa musiknya? Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk.
dikei duit kok ndak cerewet hae. Atase gelem ora? Alah gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikae nikah terus karo Ardi ngono. Heeh. Kok kene kapan? Lah, Mbak Ika. Ku lho. Ya, oke, ya. aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong nge aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, itu. Niki Wis sah, sing mari Pak. iki, Sah. Sah. Iki dikelompokno kas apa anu? Sak karmu. Yo ben wong loro kuwi lho. Gue nyeblak Ah, kabeh. saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Ini Aku ya? lek mung nganggo anu dadi peralon, Iya, menyampaikan aja. terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku wae. lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Diupload lho. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Ijrit to kowe. Sing jenenge yo netizen, kita Oh, nggak iya, iya. tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat lho iki. Alhamdulillah, Ya Pak. gara-gara awakmu, ya gara-gara Itu, Niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Oh iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan penuh semangat toh. Iya toh. Iya. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan, nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu. Nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ning kono yo merem matane. Aku njaluk anu lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Ijrit grup kok. Urung kudu metu iki to. Wesek parah. Nah, neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan suragenan nyel, sing kedua cara samboyo. Nah, Iya. Jaran, Pak. ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya Oksan kae lho, Pak. Jarane pundi? Jaluk. Wong enek jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing pikir. total saiki nek engko mah. Wah, ya krek iki. Ya, kok sik. Sih, boleh sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek sacet Ya. sacet. Iki lho. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Iya, Mas. Ya biasane ora singa wae singa anu Singa. banteng. Banteng. Heeh. Oh, celeng. Celeng, ya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Ya jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya. Eh, Aku naik kuda. kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au nyap. Ya, coba. Ndelang, ya. Ya coba. Ah, belok wae. Aduh. Nah, ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demi ungger. Ungger. Ungke, Ungger. ungke. Ungger. Iclik iclik crit. Iclik iclik crit. Amit Pak, Allah sing ngakon Pak Kangkong. Iclik iclik crit. Mari Den. Iclik iclik. Yalah, micek wonge. Iclik iclik crit. Mripate milih aku, Mas. Iclik iclik crit. Ayo. Ayo. Dwijo Laras Indonesia iki. Ayo, base iki foto ikut. Ole ole oh oh. Ole ole oh oh. Lagu kula spesial buat Pak Guru audio. iclik crit. Iclik iclik crit. Ning ngendi gondong
Mas Guru penak banget. Gak betah we. Mas Guru penak. Ojo cerit sik lho. Pengen nguyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Penak. Mas Gabyong mau lho. Iya. Mak serang. Kowe cerita ora? Heeh. Siji. Titik. Apa ya? Kowe Apa? Kowe Pak Dodo aku Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah ya kok peken. Ayo masukin Mas ya kok. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Byungban. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Byungban. Kaya ngene lalakon piye kaya sinandalah iku yo Mas ya.